ngerti suka tembakku. Tak omongannya lah dimangku di sini mbakku. Kayak biye tawang kayak gigi kok malah suka tembakku di ngerti ki janit omongannya lah. Suka tak ujung kok. Deh, iku ki suka tembakku kok sampean riti ta, Deh? Lah, ngosok suka kok ngene diriti ra wah ramen lho. Iya loh, Deh. Piye ta sampean ki suka tembakku kok sampean riti lho. Kok sak bentar le ra oleh ramen lho. Ya wis ade lah sampe diomongi ra kena tak omone mbakku. Omongno, tawedi karo mbakmu Lah. Tawedi blas karo mbakmu aku ki. Tak omongin mbakku tenan wong kae pian mau diomongi malah nantang mbakku lho. Suket nek ora oleh dialake mbake kaya apa. Awedi. Jaluk sak bentar rek. Tapi mang sukete ya lucu sih. Mungkin kaya ngene iki lemune. Wah. Mantep iki. Kayak ngarep ini iki. Dan pol. Iya mbak, kalau mbak wongi mbak. Endi lho? Kalau mbak. Jan. Angel tenan ngomong-ngomong kayak kita. Cepet. Wong kok angel tenan ngomong-ngomongan. Wis tak ngomongi. Wong kok Jan. Deh. Iki suket kunyah apa dadak mbok riti kaya ngene iki? Heeh lho Mbak, wong wis tak omongi kok. Suket gede-gede kaya ngene diingu warnane ijo malah dibabati ra genah. Maksudmu ki apa, Deh? Kok angel lho ngomong-ngomongane wong iki. Jawab ora meneng ae. Oh lho Mbak, lah wong wis tak omongi. Angel emang ngomong-ngomongane wong iki. Jawab ora gur meneng ae. Wong kok wis ngerti iki suketku. Wong iki lho nek aku nek ku nandur ram karo bojoku malah mbok biabati kaya ngene iki. Witi ya. Aja. Saiki apa? Wis, saiki tak sitane iki alat-alate. Nek ora ngono wis manggah wae. Murat ngarit ngono aku. Awas taman ngariti ngono aku neh. Cukup karo gogoren. Iki tak sita iki arite. Ayo Dek, balik Dek. Pas asu. Suket ae jaluke mungkring. Kaya wong njaluk dhuwit. Yo panganan iki. Kulupen kuwi, sayuran kuwi. Kur suket ngono rek. Anu ramen. Kaya apa ae. Ini iki piye iki? Arep ku dijaluk. Kantiku dijaluk. Duh. Iki sakmene iki tok. Tak go karo apa iki? Nah, go iki maneh man. Ini cerita. Ora tak go iki maneh man iki.